Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Lurah ingkang sangat kula hormati lan sedaya perangkatipun wonten ing desa Plumbon ingkang sangat kula hormati. Nun sewu kula nuwun niku awit saking rombongan Turangga Muda saking Kretek Glagah Temon Kulon Progo badhe nderek sowan wonten kaso panjenengan sami. Estu ing semangkinipun mesti kemawon wonten tindak tanduk wonten ing ngarsa panjenengan sami wonten kalapatan sangat nyuwun agung pangapunten. Lan kula suwun sedaya para rawuh lan sedaya para penonton monggo kula aturi njagi keamananipun panjenengan sedaya sami-sami. Mangke supados pentas ing siang sonten menika saged sae tumrapna panjenengan sami. Lan saking keluarga Turangga Muda menika nderek bingah awit saking kagunganipun kersa kanggo dalem nggih menika ngitanaken kang putra ing semangkinipun mugi-mugi saged pulih ning boten kaya wingi, saged pulih kesarasanipun, saged nutuhaken wonten ing bangkune paseneon. Astu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kanca-kanca Turangga Muda kula aturi salam. Ayo Kak, ya, oh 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 ya, ya, oh ya, oh ya. Kakung miwae putri Turangga Muda punika saking warga Glagah Tani. Kangge rajaning negeri katur sagung para rawuh
monggo samya meresani kanthi Ayo Cak, kuwi bagamu Cak. Kang para prajurit lamun sira kudu bisa nlodha tuk ngene caritane Adara Sang Prabu sasra bau ing maes pati aran Pateswanda laban nepo kang tinelung Triprakara benaka ya tatan purun tenan tepi nuhane trahu tomo ayo Jan Pumpung wis lekas lingsir lekas hilir Ya. Darengeng-rengeng jarane dadi kiprahake kaya ngapa tampile mengko. Ayo, rene jarane nom-nom ra ya kacek. Ayo. Puspajatan lebar wulan Juli wiwit taun 45 saingga nganti saprene Loro karo gandengane siji pitu rakyat desa
yo ngerti Indonesia merdeka ayo sengkut bangun kamardikan niku ira awet saking paringe kang maha suci adasar ponco jilo Ayo kahanan zaman penjajah iki ya, Jen. ayo Syukur alhamdulillah awake dhewe iki karek nemoni enake ning yo aja enak-enak banget sak mongso-mongso ana penjajah meneh awake dhewe kudu toto-toto lah. yo karang wis suwe ora tau manggung Heeh. nah Pamit takku oh ya nemo setyase antut runtut tansah runtungan ing rina sakwengene oh ya ya oh ya datang kinggang sarambut lamun ada caketeng ngati yen cerak tansah mulat Ito asih tuhu Pinda mimilan mintuna ayune mas bareng ana tepe wajib sikase bebrayan tua-tua ya seampuh apa deh ayo iki jar kahanane wong bebrayan iku durukun apa bebrayan Pancasila iya dasar negari kita dosa landing kesan wawatek
Rekemanu tiga kebangsaan ping sekawan kerajatanira ugi kangsaan esuk Ya, ayo Jan. ya oh ya oh ya oh ya oh ya ya oh ya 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 oh ya oh ya ya oh ya Karana kanane karepe sinawung resmene sing numbas ya oh ya merata tembung pakartene ngelmu kang tumrap tanah ya oh ya oh ya oh ya oh ya agama-agame ngaji tak kowe gantian kene ono teh halo iya oh iya oh iya oh iya oh iya oh iya oh iya ya layar ya Piye Tul? kok murung sungi kowe Heeh Tul. salah arek nandi Ayo ngancani kowe kuwi kok yo. kowe petuk ora petuk ora waras ta Ayo pengesune waras di. iki jagoku rada mumet e Ayo engko ditambani kok kepiye ngono. tambanane jenang gula wae ya Ayo awan-awan, ha ta? seger Jenang gula seger rasane Tul. alen-alen Mayang-mayang kok petukan saputra wae mayang-mayang. jenang gula Wah, jan gayeng tenan iki Tul. lali aja lali kowe sulih kula aja tak anggap sepele Loro gendolane mat. kula boten melu yen to melu
tansah anggo ati dadi lara gelo arek mantap ya Dul kempe siang dalu ketokan kewala besok kapan kowe bisa balik yen balik bejo kula Dul aras ayo titip menan Dul cakale ya aku manut Dul awas Dul iya awas iya awas dina deneng Meritan kembangane ngebang putih mongko ladang tua pika aja lali jentan nikani apa nih Dul? Sekarang ya wis ora pedhot ya. Ya dakangen janak karo kowe. Ora apa-apa Dul. Anjat muro arima ami. Kelangan cilik. Kasep mutang burung perang tanding urupit ngareng kudu eling kang pepating kari nyamuk wong
pun kakang pamit maaf ayo disambut Tul jangan ngono dono ora apa-apa Tul Ayo. ayo semonggo dandang doyo olah-oleh wae Rukun Islam Rukun lima puniki katindakno mring sesama aja padha ditinggalake loro-loro gendolane Mas rukun Islam puniku syahadate kang angka siji kang kaloro salat Ramadan nindakake poso papat zakat limo ibadah haji rukun Islam sampurna iya kowe pakneh Tul ngono kabeh iki oh juga aja Tul kentenan iki enak rekunan bulanne sumunan dari lintang ngebengi tawak pating kebiar sayane wanjirati wolarot kala angin umredit angget gerit mana engkang ngandang taman loro asmara duku sumo bilangan tongolan kali mugi welas mring sering-sering sak ke taman asmara ya jar kowe kepiye wong keperanan iya antara kakung karo putri to kaya kowe mbiyen to nah aku saiki wis rasa apa-apa jar ayo aja ngono kuwi to ya alhamdulillah paling panjangmu ayam cemer tuntut tiramu galam putih rara mendung
mesemo sedelo winawe tulak brantane lemona digarane parenom tinutut tanggung rara mendut pepenya rampe kebyok malanong kedalan sareng teke wong ayo ulat nyong kamar kangenan milara meler asem ojo tansah lewo Waduh, gimana jagone itu lawas? Iya, iya, iya. Hati-hati tuh, iya. Awas tuh, iya. Awas tuh. Minggar minggu rengo akarono karnane marti mikalo es anyep sinawuret mine ikan alah peni inu bodi inu awan karto awan tak kepiye dul ayo hati-hati lho karto pangan mine ngemu aduh dul langsung ngaplek agama iki piye Tul? kesaratan tak kowe Ayo karang iki suwe ra tau reng-reng ya Tul. Wis ora apa-apa Tul. Iki jagomu apa jagomu Tul? wis pokoke iki karang nang andengku ya mesti ya Jagomu. Nah, di rumah mengko bidu meneh nek wis kira-kira wis mari sayae. rada tak sauntara wae Oh iya alon-alon wae. rada longgar alon-alon Oh iya, iya semanut. Nulodo lako tomo Sing lanang seniman wadon saniwati ngayane mlumpuk ana ing tanah Jawi sabar aja tok kesusu wae kembar-kembar marine lemu-lemu ngono aja ngono wong agung ngekse senang kula kegaline mas ojo lali agamane salat imam wektu panem
pembiana sena pate orang aring boyo ingkang peparing kapate hamar sukti gotong royong nyambut gawe damono sedan mehawalan nafsu mampir mas monggo mampir mampir apa sida apa ora mampir sesuk nek bar saka jadil e mampir iya mesti suga wedan to lah penafsu tapa Awas iya
syukur bisa gunung desa dadi rejo kabene ora ilang padha zaman berdua Mekaten wau kula paprisa. Matur nuwun. Tembang caping gunung sampun dipun minangkani. Monggo napa lagune? Monggo. Sing kira-kira iso mawon, nggih. Ayo apa manut pari-pari aja apa. Andi lumut sumangga sugeng mriksani. Andi lumut. Monggo dilanjut. Monggo Pak, nyanyi andi lumut Pak. Dengan
Sagung para pamrih sedaya. Menika bilih jadilan tulungga wudhu saking Gelagah dening paripurna insak mangke dipun malih. Pamela dumateng para bapak para ibu monggo pados papan ingkang eyup sinambi jajan mresani kiprahipun jajanan saking Kretek Gelagah Temung Praga nggih. Dipun lakuaken mangke mresani ampun kundur mbiyen mangke ndak kecewa artinya nggih kaya foto kemarin jebule dadelane apik-apik sing kakung ya ganteng-ganteng bener cewek yo ayu-ayu to yo artis-artise yo cantik-cantik saking nganggulan nggih wonten nggih nggih siang Mbak ya siang nggih monggo dilupuran malih apa monggo manut Mbak Cek nggih. Heeh. Sugeng siang, Pak. Sugeng siang. Heeh, derek kabari. Heeh, kula genduk. Nggih. Dina sapa ya? Rizka Gembul. Nanggulan peputih nggih. Nggih, saking Nanggulan. Pun nate ten dadelan kopok to. Kudu manunggal. Nggih. Kayaknya dulu udah pernah. Ah iya. Heeh, nggih. Kalau yang ini adikku. Oh, adik kandung. Bukan. Adik lenemu gede. Oh, lah. Mereka kembar. Kembar? Iya, kembar. Ayo seiki kinyis. Yo, ayo kabeh no, ayo kabeh. Yang ini udah mau kepala 3. Oh, iya monggo. Nyanyi apa monggo? Heeh, ndara wingking riyen Mas, monggo Mas. Monggo Mas. Heeh. Kalau tak ngewangi saka mburi wae. Gayeng pokoke Bu. Sae to Bu. Jadilanipun sae to Bu. Sae. Alhamdulillah nek perlu nanggap. Nggih, tanggapane mboten larang ta niki. Apa? Rego dirembug wingke gampil. Bisa dirembug, heeh. Nah, 500.000. Nah, DP-ne. DP-ne. Lah ngono. Sindene tok siji. Nah, kok pare wong loro. Lah ngono. Ndak do kerah. Monggo pare jan. Monggo. Ah, jan gayeng pokoke. Saya
kanca-kanca Turangga Muda nggih, Mbak Rizka, Mbak Safela. Nggih, Mas Nggih, Rizal. sampun dipun pami nangkani setunggal lakon wonten apa ki judule nak? Lungiting Asmara. Nah, Nggih. ngerti lagune judule kadang sok lali nak. Sok lali soalnya lagu lawas, Mas. Lagu lawas dasarnya Heeh. kira ada faktor U barang. Nah, saya tuwa iki saya pikun Aku aku. sing penting aku ora ngomong lho ya. Heeh, ngakoni dhewe. Nek aku ngono tuwa ning aku nom nek aku. Oh, aku jane karepku ya nom terus. Aku tuwa ngaku nom ndek bojo ngaku ora ndek bojo. Oh ya, aku padha. Ngono kuwi. Nek kalangan ngono kuwi kabeh sajake. Heeh, kowe nek ngejak anake nanti panggil kakak ya. Iya. Nggih, kanca-kanca Turangga Muda, monggo Mas, dilangi Mas. 3, 2, 1. Turangga Muda memang untuk Anda. Nggih.
budal. Napa Mas iki lagune? Ya nderek mawon Mas. Manut mburi. Heeh, manut buri. Piye Mas Put? Soalnya kene wong bingungan Mas. Nah, kene. Dadi ora kena dinut. Nah, aja manut aja manut kene, Mas. Manut aja manut kene. Heeh. Nggih, monggo. Derek bingking Mas, monggo dipun aturaken lelagon ingkang sampun cumawis, monggo Mas-mas saron temu kok kene nututi. Nggih, atur kaweningan dumateng sengyaning para pamriksa nggih menika jadilan turangga muda yang mijil saking Tlatah Kretek Glagah Temon. Kulon Progo Ngayogyakarta ingkang wonten ing kalodhangan siang menika sinengkuyung kalian Sanjaya Audio Profesional Sound System. Ya langganane turangga muda. Nggih, sing Kretek Glagah. Nggih, monggo katur kanca-kanca wiyaga.
mondok kaget iki ora kono. Heeh to. Mondok kaget. Lek ngereme ripe pakem e. Ripe pakem. Maksud ngono. Kampas iki anyar ya kira-kira. Maremeng atiku. Rama ana omah.
Sawan saiki kok yo nang gubuk to, Ris? Aja ning gubuk to ya. Ngopo wae to tekno ning kono? Yo yo. Oh Medan, kok yo ngono. Karena maksud iki nang gubuk iki lagi bar do tandur to, Nduk. Oh bar tandur. Nah, yo ngasuh wedangan. Karang cenek bar bercocok manam ki nek ning gubuk kok to. Heeh. Heeh. Gandeng karang dilalane nang kono kuwi karo pacare. Ayo yo. Asmara kuwi mau. Oh, alah ngono. Dadi lek bercocok manam ki karo pancare. Nah, karo kuwi. Oh, lah iya. Nah, iya ta. Wis, monggo dipun aturaken lelagon Gubuk Asmara. Serangan kanca-kanca Teronggo Muda. Iya.
satu Turangga Muda memang untuk Anda. Ya. Katur sangyaning para pamriksa nggih kakung Moyo Putri kangge hormatan menika wau Bapak ingkang kaping sepintas saking kawula sak kanca Jadilan Turangga Muda ingkang mijil saking tlatah Kretek Glagah
temon Kulon Progo nggih ingkang kepareng kawula sakanca marak sowan ngabiyantara wonten ing tlatah Plumbon menika nggih supados caos pasugatan lumantar kiprahipun kanca-kanca turangga muda ingkang samangke badhe kalajengaken Bapak ingkang angka kalih cewek. Bapak ingkang angka kalih samangke Bapak Putri kreasi saking kanca-kanca turangga muda langkung gayeng langkung gumpiak langkung rame. Pramila menika katur sanggihaning para pamriksa monggo pados papan ingkang langkung sekecoh ingkang langkung eyup sugeng presane kiprahipun saking kawula sakanca jadi lan turangga muda. Nyuwun pangapunten nderek matur dumateng